Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Ingkang kula hormati dumateng Bapak Kadus, ingkang kula hormati Bapak RT RW di tokoh masyarakat Dusun Glasem, ingkang kula hormati dumateng para pinispo, para lenggah, para bapak saha para ibu, ingkang kula hormati rencang-rencang Kaneman. Saderengipun kula matur wonten ngarsa panjenengan sami sauntawis bilih ing mriki kula badhe bacaaken acara ing dalu puniki. Namung saderengipun kula buka, sumangga kita maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng ingkang angka sepindah menika wonten sambutan saking Bapak Kadus, ingkang angka kalih sambutan saking Takmir Masjid, ingkang angka 3 sambutan Ketua Karang Taruna, ingkang angka sekawan inti, ingkang angka gangsal penutup. Niki kangge acara halal bihalal wonten ing Dusun Glasem menika tanggal 8. Pramila langsung kemawon sambutan saking Bapak Kadus wedal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun para pinespo sedaya, arisan malam Rebo Legi diajokke dalu menika ingkang kula hormati ugi. Dumateng Bapak RT RW ingkang kula hormati, monggo-monggo sesarengan mandhetaken dumateng ngastining Gusti ingkang Maha Agung karite ing wekdal dalu menika saged makempal wonten dalingipun Pak Sugino boten wonten alangan tunggal punapa. Amin. Menika langsung kemawon menika nginjak acara pemerintahan. Menika kula diutus saking ngasan kula ing Bapak PJ Kepala Desa menika ken babati ratusan kajuran. Menika sampun dibabati, menika wau kula kepanggih Mas Bejo menika kan numbaske rondap ngoten mawon, kan ngrondap ngoten. Niku ingkang sepindah, ingkang kaping kalih menika napa niku kerja bakti nggen ngurup ratusan kalih nggen beresi nika ratusan masjid nika. Jeng napa kula nderek napa malam napa jeng jemuah napa maju kula nggih namung nderek panjenengan. Niku wedale napa jemuah napa Rebo napa Kamis kula namung nderek niki. Niku jeng napa? Kula ngempal sedaya niki. Kados pun ngempal sedaya. Pak, ini kalau ingin menurut Allah, kamar tinggal agenda